J. Sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sing jawab tak tunggak nara segini ake. Amin. Iya. Hadirin pemirsa sekalian, di sini saya akan membawakan sebuah acara. Sebelumnya saya akan memperkenalkan diri saya. Ya, saya sebagai pemandu acara Sekarsari, bersama saya Ning Rosa Karisma. Ya, langsung saja menyingkat waktu, saya akan panggil senimati-senimati dari Ludruk Gapura Jaya. Dari pertama senimati Gapura Jaya, inilah Ning Maya bersama Ning Nanda. Ayo sayang, Ning Maya bersama Ning Nanda. Bedayan Sekarsari ialah peragaan busana yang dibawakan oleh seniwati-seniwati dari Ludruk Gapura Jaya. Mantep kok pak. Jos nggih. Napa? Separo. Gak bahaya ta? Ya, langsung saja untuk seniwati berikutnya. Inilah Ning Nanda bersama Ning Ayu. Pak. Gapura Jaya. Bapak E. Ya, langsung saja seniwati berikutnya, inilah Ning Dwi bersama Ning Chandra. Ning Dewi bersama Ning Chandra. Ya napa? Cili-cili alit-alit MC ini sing gede. Thank you.
Gak bahaya ta jarene. Gak sepiro bahaya kok nggih. Wis jinak pisan. Langsung saja untuk seniwati berikutnya dan terakhir. Ini ada Ning Indah, Ning Susi bersama Ning Mawar. Senior-senior dari Lodrok Gapura Jaya. Ning Indah, Ning Susi bersama Ning Mawar. Gapura Jaya. Seniwati dari Lodrok Gapura Jaya. Mantep-mantep, ayu-ayu. Semok-semok. Separo-separo, enggak lho, Pak, wis jinak kabeh niki. Iya. Sebelum kita anu, sebelum kita anu. Ya langsung saja nggih, Pak nggih. Enggak usah kesuwen jare Bapak E. Langsung dikoplo aja, Mas. Thank you.
Sampai
Bapak sinten lho, kula dereng kenalan lho. Oh, gak usah kenalan nggih. Pokoke kenal kali kula. Sip, mantap nggih. Oh, separo. Berarti lagune separo-separo ngoten nggih. Aja ngono lho, Pak, aku yo njaluk jangkep lho, mau separo. Mula air. Mau Bapak sinten sing njaluk hati kemau gulu pedot lah gulu kula mboten pedot lho. Ya napa nek tak kei sejuta cinta ngono masuk nggih. Oh, akan kula cinta kali jenengan sedoyo. Sip, mantap nggih. Sejuta cinta gubuk asmoro terus napa mau ya lah lirik aduh tunggu kasih tae. Hah? Oh, kali welasku. Oh, bapak iki sik ajange nadek. Oh, mari ngono ta. Walah, tiwes aku ape mudun mriku, Pak. Gak bahaya ta mboten lho, kula wis jinak. Nggih, asik. Sejuta cinta, gobok asmoro kali welasku. So, bersama Londro Gapura Jaya. Selamat
siap. Samboyan iso. Koplo iso. Ketatil. Yo titi lho, Pak. Oh, jenengan. Loh, sampean kok nek loro-loro kok kari lho, Pak. Temenan. Nggih, siap. Iku mau wis bapak sinten pokoknya sing sayang ambek aku podang kuning. Terus grojokan Banyuwangi maneh. Hah? Rondo gantungan. Aku rondolan, Pak. Eh, gantungan ngonten. Nggih, rodo rondo gantungan nggih. Aneh. Terus kerajakan Banyuwangi podang kuning. Iki mawon. Sugeng dalu kagem pamirsa Kawurajaya. Kula badhe ngaturaken wonten sekaran rondo gantungan kagem panjenengan. Sumangga. Pak, gak sanggup apa ya, Pak?
Mantap. Sinten male sing request lagu? Nggih monggo mriki, Bapak. Kula tasik sanggup. Mboten separo wong kula. Aiku kok penuh kok bayarane. Nggih, monggo Bapak. Napa? Bapak Asmoto. Bapak Asmoro. Nggih, Bapak. Ya wong guantenge sirek. Lho alah ndelok aku kok lali sih, Pak, pripun to? Ayune ngene rek wis maca 2 jam mau. Masuk jarene. Waru doyong. Terus kula beso kali jenengan ngoten ta. Lho, kok enak lho, Pak. Oh, gak wani. Ayo Mas Waru doyong, Mas. Hah? Tau ganjel terus sing ngoten ya, Mas. Waru doyongan iki lho, Mas. Wes gak oleh mudun. Wes nang kene ae mbak aku. Eh, hey, Pak. Pak pantes napa mboten, Bu? Ya Allah. Oh, gak pantes. Alhamdulillah. Sagot. Kula sampean. Ini satu lagi lagu terakhir. Sik wake rek. Sikilku wis kemeng e, Pak. Terus ngoten. Landang munggah nek terus iku, Pak. Pisan kas serampat. Oh, Wahyu kalo sebo, jaran mana aku ki? Jambu alas, Wahyu kalo sebo. Terus serampat. Terus bapak, ayo nang munggah. Masih sisa nih ki. Ayo pak, masih sisa pak, jaran aja. Oke, dah.
jadi kawengi dekat ngati ora bakal luru ka hati sumpane batin yen kula di jadi kawengi seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Demikianlah tadi acara bedayan Sekarsari.